Baris. Kok baris ya? Iya gak baris ta? Oh, kau urung baris. Oh, baris temen. Alah, halo. Ngipi opo? No. Iki panjang. Gowo sak gendel. Oh, baris ayo. Panjai baris. Oh, baris gak urung kok. Baris kok. Baris lho. Tetep no. Yo tetep no, jelas. Viral. Tetep viral. Lagi iki ono ngene iki. Ha iya, ya cakut iki nek Cakut iki, Mbah. nek gak mlebu wilayah Pak D yo gak bakal. Baris nggih. Baris iki. Paling tukang sing ngendang paling beda iku. Akeh dhewe. Sing ngendang tetep beda iki. Tok Den Yuti. Tinggal setunggal niko kantun setunggal Pak. Niko sing nyuting niko. Aku engko tak kon transfer ae yo. Nggih, ki terakhir ki transfer nih. Pelandangnya transfer mawon, Mbah. Gek iki ono lakon ngene iki lagi iki lho. Tenan pokoke. Landange nggih. Kantun setunggal niko. Napa pundutanipun iki, Mbah? Jarik lurik no. Jarik lurik. Matuk tenan. Jarik lurik klambi biru. Duduk. Jarik lurik. Oke, koplo. Oke. Koplo. Yo langgam yang dangdut yo tayuk pokoknya tiratai. Terima kasih Bano, mugi kinaringan sehat, banyak rezeki, amin. Sesanding suwe-suwe njur tuwa katresnan sanadyan ado papane dudu pepalan kaya cekak rasane jeneng tresno sabatino mung rasa ing dada mikir kata satisu sabino rawaro prasasat
carek lurik sampun apa malih Mbah?